Bismillahirrahmanirrahim. Babu tahajjud billayli wa qawlihi azza wa jalla wa nalayli fatahajjud bihi ma'afinatallah. Utai bab nerangno tahajjud billayli ing dalam waktu bengi. Wa qawli lan dawe Allah azza wa jalla wa minallayli fatahajjud bihi ma'afinatallah. Wa minallayli yang sanding waktu bengi fatahajjud mongko tahajjud sira Muhammad bihi billayli utawa bil Qur'an. Bihi bil Qur'an nafilatan hale dadi fardu sing tambah. Nafilatan hale dadi tambahi fardu to tambahi kewajiban laka kedhewe sira. Hadatsana Ali bin Abdillah qala hadatsana Sufyan hadatsana Sulaiman bin Abi Muslim antawus sami'a pirang sapa tawus Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala. Kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ida qoma nalikane jumenan sapa Nabi minale di sange wektu bengi ya tahajjud hale tahajjud sapa Nabi. Kala dawuh sapa Nabi Allahumma. Allahumma dawa lakai kedhe panjenengan sarasan alhamdulillah puji. Antaute panjenengan kaya musamawati ku sing ngedekno pira-pira langit wal ardi lan bumi wa man lan wong fihina kang ing dalam samawatan ardh. Walakalan kedua panjenengan alhamdulillah puji lakawi ku kagungane jenengan sarasan mulku samawati utai kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waman lan wong fihina kang ing dalam samawat lan ardh. Walakalan kagungane jenengan sarasan alhamdulillah puji nur samawati kang madangi pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walakalan kedua jenengan sarasan alhamdulillah puji antaute panjenengan ku alhaq iku sing hak. Antaute panjenengan ku alhaq tu sing hak sing wujud sing nyata sing ya sing hak sing ana tenan. Wa wa'duka te janjine jenengan mergo iso wujudna iku alhaq ku hak. La walika ukal te ketemu jenengan iku hakun hak. Wa qauluka te dewe panjenengan iku hakun hak. Wal jannatu te swarga iku hakun iku hak. Wa naru te ananin neraka yo hakun hak. Wa nabiyuna te pira-pira nabi iku hakun iku hak. Wa Muhammadun utawi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku hakun iku hak. Wa saatu te kiamat iku hakun hak. Ngaten nggih kula nggih ngertos nek jenengan nggih sering tahajud, nggih sering boten terus niki nggih terus niki aja nggih kula nggih roh tenan jenengan sering tahajud tapi nggih sering napa boten. Lah niki donga niki niku sering kula pelajari nggih. Kula piyambak jarang tahajud tapi nek donga niki sering. Bahkan di buku harian kula niki donga niki kula tulis, kula hayati. Sedherenge kula jenengan ketemu pangeran niku kudu yakin nak ini kira ana tenan nggih sampean nak kepengin dadi wong sing parek pangeran. Niki yakini. Pokoke sampean sampean ora percaya golek kula. Ora ketemu ya gak ketemu ning swarga aja golek neraka eling-eling ngono. Beda kelas mergo ngono. Barang batil iku mboten enten nggih rungono. Mulane kula niku sering kesal nggih. Sering kesal banget. Rungono nggih barang batil iku mboten enten. Niki rungono kula ngangge hukum kias analogi mengke padakno mbek hukum hakikat. Misalnya sampean tak takoki siji ditambah siji wolu niku hak napa batil? Batil. Siji tambah siji wolu itu pernah wujud napa mboten? Mboten pernah kan? Sehingga siji tambah siji dijawab wolu disebut barang nopo batil. Kalau barang batil itu gak perlu dihilangkan, memang gak ada. Makanya tugasnya para nabi itu menghilangkan perasaan adanya barang batil. Kalau balik ini malik ini kaitannya maknani dungane nabi antal hak, bahwa yang hak itu hanya Allah, antal hak wa wa'dukal hak. Kalau balik ini malik tugas para nabi itu meyakinkan orang bahwa meyakini batil ada itu keliru karena batil itu tidak ada. Sebab itu Allah dawuh, ini saya pastikan bahwa teori saya ini benar binasil Quran, ngangge nasi Quran. Mulane Allah dawuh barang batil itu ora tawono. Nggih. Dadi barang batil iku ora tawono. Istilah Quran wa ma yubdiul batilu wa ma yu'id. Dadi wa ma yubdiu lan ora tau dadi apa al batilu barang batil. Wa ma yu'id yo ora bakal balik. Jadi barang batil itu dari awal ya ora tau wujud wa ma yubdiul batilu. Yubdiu dari kata badaa abda yubdiu. Wa ma yu'id ora iso bali. Niki rungokno tenan. Tapi
tapi manusia sering nyongko barang batil itu ada. Jadi misalnya ngeten gini, contoh paling gampang ya. Misalnya Allah dawuh kaburas kalimatan takhruju min afwahihim iyaquluna illa nawa kadiba. Kalimat sing diomongno wong kafir iku kalimat sing ana mergo diomongno. Kula warai logikane Quran nggih. Kalimat sing diomongno wong kafir iku kalimat sing ana mergo diomongno saka mulut. Dadi kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Kalimat iku metu kok cangkem, tapi ora menunjuk musamma. Misalnya wong darani Isa iku pangeran. Ya ono sing darani Isa iku pangeran. Kalimat itu ada, kalimat itu terlanjur terlontar dari mulutnya orang-orang Nasrani. Watu berhala dianggap Tuhan itu kalimat yang terlanjur keluar dari mulutnya orang-orang musyrik. Tapi hakikate Isa ya tetap manusa, hakikate watu ya tetap watu. Jadi penamaan mereka sebagai Tuhan disebut kali kaburos kalimatan takhruju min afwahihim. Kuwi hebate Quran. Ya ana kalimate mergo kadung dilafadzno, kadung diucapno, tapi ora menunjuk hakikat. Ora menunjuk musamma. Mulane nek ngaji Quran kuwi aja men maca ayat kursi ben nang cepet mlebu napa swarga. Tapi hujjah Allah diabaikan. Akhirnya kira duwe kemantapan iman, ora duwe kemantapan napa iman. Kula nate meh nyuwek kitab kamus umpama pantes. Jadi kula nu gadah kamus Mukhtarus Sihhan niku sing nobatno kula karangan Imam Jawhari. Saya itu lama sekali ingkar sama kamus iki. Mergo kamus iku ya ana kurang ajar ya kadang. Dadi ilahun niku maknane pangeran. Na alihatun pira-pira pangeran. Kula sebagai wong Quran niku protes iki rungokno sampeyan aku pengen dadi ahli jannah. Lah yo berhala kok bahasa Arabe alihah terus piye? Sing diarani bahasa iku menunjuk musamma. Dadi sing diarani Mustafa manusa ya manjan Mustafa manusa, nak watu ya arane watu. Watu atau Isa kok diarani alihah. Ora pangeran kok diarani napa pangeran. Saya sebagai orang yang hafal Quran kan sering maca misalnya watu disembah, kritiknya Quran kan in hiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Sebagian kadang ma anzalallahu biha min sultan. Itu kalimat yang Anda ciptakan sendiri. Watu ya watu, watu kok mbok arani pangeran. Manusa ya manusa, kana ya kulani to am Yesus sak Maria ya mangan pakanan. Iso mbok arani pangeran piye wong doyan mangan. Tapi kok bahasa Arabe ku alihun, ilahun jamake napa? Aliha. Sampai kula niku ngaji satu kampus. Biasanya kula nak belajar, kula niku gadah tiga kampus. Munjid, terus Mukhtarus Sihah, terus Al-Mukhit. Al-Mukhit itu karangane Said Zabidi, riyen karangane Firuz Abadi, terus disarai Said Zabidi. Kowe ora tau-tau kepikiran dadi wong alim sinau kampus jlimet. Nah, ora tau. Kowe sinaune primbon tenan. Tapi sing ngasih lo duit gue pidato napa? Primbon. Akhirnya kalau nusi nau Mukhtarus Sihah, mukadimah ingatan dalam mukadimah Mukhtarus Sihah. Belum ada kecelakaan bahasa paling menyakitkan kayak kecelakaan satu nama. Sing nama itu yattabi'u muqtaqadatihim lama hiya syek lama huwa aleh. Jadi bagus kritiknya itu. Belum ada kecelakaan bahasa kayak kecelakaan satu nama yang mengikuti iktikad orang banyak tapi tidak mengikuti hakikat. Misalnya bahasa Arabnya asnam itu alihah. Padahal hiya ahjarun, sebetulnya hiya ahjarun. Harusnya dinamakan batu dong, jangan katakan apa? Alihah. Tapi karena keyakinan orang musyrik saat itu disebut Tuhan, sehingga bahasa itu mengatakan itu alihah. Tapi nak kowe nerjemah ya musyrik tenan kowe. Misale kowe takoki pangeran. Mus, kowe mau berdelok apa? Delok alihah. Kowe kok sing dadi pangeran aku tok kok kowe muni roh. Neraka, melane tak warai ben kowe ra mlebu neraka, sampeyan tak takoki. Mestine kena takoki pangeran, kowe kon ndi, Cung? Ra'aitu ahjaron yattakhidhuha aliha. Kowe ora watu kathah. Sing diarani pangeran. Tapi nek kowe misale muni, kon ndi, Cung, kowe bar ra'aitu alihatan, kula berroh. Pira-pira napa? Iku nyinggung pangeran, ndi ana pangeran liyane aku? Faham, ini penting sangat. Nah, mulanya Quran kalau cerita ini dengan kekuatan hujah sing kelas A disebut napa jenenge
afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi syuraka kul sammuhum no kul sammuhum amtu nabbi'unahu bima la ya'lamu ana ta nyritani sira kabeh bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirin minal qaw niku rungono tenan nggih niki ngaji ilmu. Kalau aku pengen ini jadi dukun, ngejajah apa, terus gue jadi apa, ini buatan gue pengen. Ini tak latih agama ini kaum yakin. Dewi pengiran ngeten, aku itu gawa ambek makhluk-makhlukku, kawulaku sening bumi. Jari ini aku duwe saingan. Wes gak apa-apa, aku duwe saingan di rival pengiran, gak apa-apa. Jari pengiran gak apa-apa, aku darani ono rival pengiran. Tapi kul samuhum, jari sing darani pengiran itu sopo, sebut no. Misalnya nyebut, Isa, lohua, dia itu manusia. Misalnya nyebut berholo lata uzza, hiya ahjarun dalam bahasa Tuhan hiya ahjarun. Misalnya ada watu gede, kowe nyembah apa? Watu gede ya wis jenenge watu iku kan. Kowe nyembah apa wit gede jenenge wit iku. Mulane Allah nantang kul samuhum gak apa-apa ana pengiran liyane aku tapi kul samuhum tolong namanya itu siapa sebutkan. Antu nabiunahu bima la ya'lamu fil ardi am bi dhahirin minal qaul. Masa aku mbek critani barang sing ora wujud. Maksudnya ketuhanannya waktu itu barang semua wujud. Tapi menjadi wujud mergo dilafatno. Itu disebut ambidhohirim minal kaul. Itu istilahnya kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Dan ini penting kalau aturakan. Nak ngono wong Islam nganti kiamat itu usah khawatir barang hak itu kalah. Mergo barang hak itu bakal kalah ila yaumil kiamat. Jadi kulja al-haqku wa ma yubdi ul-batilu Bamayu. Lan rata-rata wong alim kan berjuang tenanan nganti mati-matian rapati gelem dene. Perkarane barang batil ora usah dilawan wis ilang dhewe, anggere wonge waras yo. Ilang dhewe, anggere wonge waras. Dadi nak dadi eling-eling ya. Makanya ayat itu diulang-ulang in hiya illa asmaun sammaitumuha antum wa abaukum ma anzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha napa min sultan. Niki eling-eling. Dimulane sampean niku kudu mulai kan wis tuwa kabeh sing ngaji niki kadang-kadang wis siap-siap ketemu pangeran aja sampe nak takoki pangeran niku salah jawab. Nggih salah napa? Jawab. Mulane jare kamus sihah niku belum ada kecelakaan penamaan kayak kecelakaan bahasa ilah dijamakno alihah. Mestinya enggak. Loh kalau ada mudhofnya benar alihatuhum karena nisbatkan dianggap alihah oleh mereka. Tapi nak muni ilah tok utawa alihah lho enggak, si darani sholat kan ngene, darani zakat ya, darani alihah si darani pangeran itu, wong dat sing kuasa, sing gaya langit bumi terus bareng ada watu, bahasa Arab no alihah pangeran gak roh, nak watu alihah persane pangeran, nah itu watu jadi mulai saya ini dilatih, jadi lah mulanya podo khawatir ku loh, nak gue percaya juga, mergo iku donatur atau presiden atau khawatir ku dalam bahasa Tuhan, nak darani presiden itu makhlukun do'ifun, wong sing lemah. Darani Amerika ya makhlukun do'ifun, makhluk sing lemah. Terus kue berhubung ning donya grogi. Kula pokoke anut tiang-tiang kuat. Iku nak pancen bahasa kuat iku ora ana ning manusa. Kowe sing takoki pangeran sing kuat iku aku. Aku iku alqawiyyu sadid sing kuat. Neraka kowe, mulane saiki dilatih pakai bahasa Tuhan. Lho mboten kuwi, mboten ngancam niki. Nak dididik senengane ngancam, mboten ngancam. Kira-kira Amerika atau presiden atau siapa saja dibahasakan kuat itu sesuai musamanya ndak? Ndak kan? Maka wa khuliqal insanu napa? Dhaifa, manusia itu lemah. Mane sebenarnya ape ketemu pangeran wis siap-siap, wis pokoke siap-siap jawab. Ngeten mohon Gusti, pokoke kula mengen nak jawab, nak kira-kira salah sepuro, tapi ini iki pokoke kula jawab mboten mau dadi kaya muka tim. Lho ndak apa-apa, itu kompensasi yang bagus, itu jujur. Dan itu alhamdulillah yang dikatakan hadiah li hadhil ummah. Ini disebut umat ini dikondungo Rabbana la tu'akhidna inna zina waqtona. Gusti sederinge kula jawab, sederinge maju, pokoknya nak salah, ampun salah no. Jadi pun benar nih, kula pun siap-siap, mulanya kula niku sama tak wara ini bener, ini sanate mutasil. Jadi karena bahasa kita rawan salah. Nengarpe pengiran rawan salah itu tadi. Kalau hakikat manusia itu doif, kemudian anda punya ketakutan tertentu di dunia mergo wedi presiden, wedi Amerika, wedi tekanan. Jangan-jangan yang kita takuti statusnya indawah doif lemah, sementara kue nyifati itu kuat. Makanya masyhur nih gue hadis-hadis sahih. Ada orang tidak berani nahi mungkar,
Kemudian dia ditanya, Allah, kenapa kamu takut nahi mungkar? Kula wedi wa ahsan nas, kula wedi manusa nak nuthuki kula. Ama kuntu ahakku antuhsya. Apa kowe ora ndelok aku? Aku luwe wedi, luwe pantes mbok wedeni. Aku iku pengerah neraka. Tapi ono wong saleh sing ndake, iku malah bisa swarga. Pinter jawab ngene. Niku Gusti, kula nak mbok manusa wedi dituthuki, tak ora mbok jenengan ra mboten swarga men tetep. Pengerah kok afian tenan, tidak bisa kalimat. Jadi kamane ngeten lho Gusti, nak manusa ora nak kula kecewakno ora nutuhi. Lah nek jenengan tak kecewakno biasa nyepuro, swarga. Padha kados sokae lho. Dadi kula pun siap-siap nggih mboderani ngakali mbok siasat ora roh, tapi yang jelas berdasar riwayat. Nggih, kelebihane wong alim berdasar napa? Riwayat. Ya kira ngalim ya ada wong alim gitu. Lah repotnya nak bar ngaji lali dikira-kira lah repot kok nak bar pas ngadepi pangeran. Wow, gak ya, jadi kira-kira. Sebagai sering dengar Robbana, lah tu akhirna inna sina waktu. Namulah nengen tiga nih Rasulullah. Kabeh Nabi urung tahu dikai hadiah sebesar hadiah saya. Terus Nabi menyebut satu Fatihatul Kitab, dua Khawatimu Suratil Baqarah. Gego akhir surat napa? Baqarah. Mana gak? Kabeh wong nak tahlilan, nak dungo kabeh ora tau lali Robbana lah tu akhirna. Tapi agar wis kesuwen ora dijiwa. Iya, agar nasib wis kesuwen nih. Ora dijiwai. Mulane wong sing tukang mimpin tahlil rutin iku kudu kerja sama mbek ulama. Ulama sing maklari maknane, paham nggih. Mulane wong tahlil rutin iku seru ya, penting biasa suwi ape nolak ape sedih lu ora wani. Mergo sungkan sing nyangon. Ang kiai sebagian kanca kula tak, tahlil kok suwi, sungkan kok sing nyangon kok sedih lu. Kula nu de kanca zuhud tak kebablas ya repot. Semen Gresik sing teng Tuban niku badhe berdiri niku Pak. Mbok basa basi mbok apa pokoke ape tiang pancang pertama di mana kibi mergo ning daerah napa santri. Sing maca niku kanca kula, kanca akrab kula. Biasane maca manake ning desa kan kiyaine entuk iwak khusus mek sangu 50.000. 50.000 rupiah niku. Ora 50.000 dolar mboten 50.000 rupiah. Alhasil dhek sak kiyai ora tau bayang entuk sangu 500.000 mergo pikire wis suwi lho. Dadi ora tau bayang. Mulai tu aku sering duduk mana kep, seteng desa desa. Biasanya tak wajar ngarap petok atau guri petok. Nah perkara ni, lah nak motor kape suwi, sakit aku tu suwi. Ya kurang ajar benar. Tadi nak kau apa orang tu? Okey, kurang ajar lah benar. Aku lah motor gini kan wahani, aku yang cukup alat tu benar. Walhasil, dekne pas diundang teng semen ni wajarnya mau sedih tak tersebar. Bareng mulai dibuka 500.000, terus dosa. Selama ini maca ora khatam kan alasane bayaran sithik kok ora khatam. Rumeng iki kira. Lah sewu. Niku sepundi Gus hukume ora kedosan maksudnya. Nek ora maca khatam. Ayo tak apa iki kiai nek elek yo ngene iki. Nek bodho ning wong sugih ngrasa dosa. Nek bodho wong ora kaya dosa. Oh kiai lagi elek kok kuwi. Kau yang bolak balik di dalam melarat gak bawa cok khatam, rata orang rosok dosa, tapi di dalam suke mungkin aku sebukti nak gue elek, terus tak berwaktu tak berwaktu ini orang yang biasa di khatam, ini serah khatam itu tadi mumpuni orang cilik, bodoh ini orang gede bodoh ini, aku relatif ringan hisab pemerga gak beda-beda, orang gede sampai orang apa cilik tapi gak bodoh ini. Ada saya kira pikir, ikut hukumnya piye. Soalnya, ya no bong itu dosongan. Aku yakin cara rukir lah dipikir. Untuk 500.000 diutang biro di sahur, wes rata mikir. Aku resiko jadi gay soleh. Wong mangan duit sak mono gegere kau. Akhirnya terakhir tamu, nak mamang gak ada masjid, wes boleh. Niru aku bang, ger mamang ngamal lobar. Oleh ngisap piye rambut gugu ya. Gua ngerti duit mamang tak amal lo selesai. Tak kok pangeran duit gua apa? Mboten kula engke. Ber to. Wah, nek duit mamang yo jengko, gampang kan? Lah iya mlane ana kok wonten nggih tanglet kula. Gus nek ana duit korupsi gua nyumbang masjid piye? Ya sah. Sing nyumbang ra ditampa tapi masjid sah. Lah kok sah, Gus? Ya sing nyumbang ra ditampa mergo duit korupsi masjid iku jimatan sah. Lah kok sah, Gus? Lah pangeran nak ngerasa korupsi yo dunyane, Om. Pangeran piye? Sale KPK ketawane sebuti to Gusti, ini wong korupsi jenengan padha masjid. Cangkemmu iku dhewe aku. Lah pangeran korupsi ning ndi? Walillahi mulku samawati. Pangeran menangan tetep.
jadi oleh wae dhek kursi nggo bangun masjid sing nyumbang sing koruptor ra ditampa. Paham kan yo? Tapi nek masjid e yo sawah. Lah pengiran korupsine ning dhewe wae. Yo kok yo kan dunya kabeh kan minallah wa ilallah walillah. Mulai tak warai, kena wajan wadi subah tenan. Ya wajah ini di 500 itu kena wong yang fikir atau wong alim atau sopul. Wong alim zaman akhir rawan ra bener kena masjid. Tapi pengurusnya masjid ya sering ra bener, waduh aja. Semoga kena sopul lah, terserah aku ya. Daripada yang ngodok iman hakim, kok pengiran takok aneh ini. Pepe wong suge, kok kodok ih. Wong melarat yang seliwat-seliwat, ribuan. Ya, wajah iman hakim ribuan ya. Mumet. Lha cek wibawa ning sugih wong jane dunya wis masyaallah. Lha iku mergo kliru nyifati wong sugih wong kuat. Padahal cara Allah iku wong dhaif. Mulane iku kula warai takor kula. Kula niku tenan nggih dalam hal ilmu kula niku parek tenan mbek pangeran. Mungkin nek ibadah dhuwur sampeyan ibadah nek ilmu parek kula. Mbok jeng ben ra roh kula sakniki maksud e. Sakniki niku parek kula asal ilmu. Kula niku pernah baca satu hadis, kula riyen yo ora pati paham. Roh maknane tapi ora pati paham. Kuwi dewe Rasulullah ngeten. Syaraful mukmin wa firwatin karamul mukmin qiyamuhu billah. Wastighna'uhu anan anin nas. Sing diarani mulyane wong mukmin iku sitok yaiku nak gelem qiyamul lail. Gelem tahajud. Nah, misale ra tahajud ya nulis. Utawa sepoke tafakur. Nah sing ra iso kabeh kelon ya ora apa-apa ibadah sepoke ora apa-apa kaya rohen-rohen wis kelon ora apa-apa ibadah wis. Timbang tahajud ngerame ini yuk ngongkon pangeran konyaru tangi malah malah ngerame ini toh tahajud itu wong sing BPKB ini neng bang mau ngerame ini toh malah pangeran rame le utang dilibat gue sengerame ini toh nih gue yang pangeran rame le utang kok nopo dilibat ngerame ini toh tapi satu-satunya kebaikan dek ini kok orang nih gue nih dukun ngono toh jadi kok pengiran tak perlu nyembadani mau dibiji HP lumayan perkara ini ramoran apa dukun kenapa begitu? Setelah anda makanya ini kula waca okay. Saya baca bi ainil ilmi saya baca kalau anda tahajud kemudian baca antal hak sing nyata iku Allah liyane iku gak nyata terus kowe mbek wong rapati wedi ya mbek donya rapati wedi mergo kowe ngerti donya iku barang batil barang sing ora jelas. Lho nggih to misale ngaten nggih, contoh gampang nggih. Misalnya saya punya uang 10 juta atau 20 juta. Rungono nggih. Ini rungono tenan kan. Saya punya uang 10 juta atau 100 juta, berapa saja. Terus aku muni ngene. Gusti, saya ini punya uang 100 juta. Supaya saya nanti itu kalau pensiun punya tabungan. Saya kan 5 tahun lagi pensiun. Kalau punya tabungan 100 juta kan setelah pensiun saya punya uang. Lha iku malaikat sing bagian mati, sing roh mati merong dino kas. Roh detail mati wong kok goblok ngono wong umure karek rong dino kok bayangno nanti 5 tahun goblok ora di peradaban blas bahasa anda batal semua kan di mata Allah bahasa ini kan batal semua kan lho nggih bahasa ini batal apa enggak batal kan wong kok bayangno Gusti kula iku wape nabung sing kathah ben anak putu kula niku uripe enak Allah pirsa catetane anak iku kowe mati terus tuku sepeda motor ninja terus tabrakan mati. Sing sitok ngawur mati. Walase terus padha wae nyusul bapake utawa donya entek. Anak em tasarupe ngawur. Batal semua kan? Itu beda dengan kowe tetep ngumpulo dhuwit. Biasane dirubah pengenan niku gampang, apian. Biasane dirubah. Gusti, wedinan kowe ngumpulo rahmat jenengan bingung malaikat sing ape nyalahno. Kulo bedino ngumpulo rahmat jenengan. Lah tabungannya anak gue lebih rahmati jenengan karena mengatakan rahmat itu lebih luas ketimbang sekedar uang mungkin uang saya nanti habis tapi rahmati jenengan tidak habis makanya Nabi Ayub gue ya Nabi tenan ya pinter Nabi Ayub mantan yang sugih terus nanti gudikan macam-macam terus sugih meneh tapi tahu gudikan terus sugih meneh gitu ojo kok terus melarat terus rasa balik itu racun keliru nerukin kan niru Nabi Ayub Nabi melarat tapi yang cerita itu Nabi Ayub terus jadi sugih lah iku sing ngomong dhewe iso niru paham gitu dadi niru sak balike aja kok paham cerita Nabi Ayub akhire sugih apa melarat sugih mulane sing wis niru-niru ku nang do bangkit perkarane kok niru keterusan Nabi Ayub zaman sugih duwe tabungan emas kathah teng kotak kathah teng omah kathah walhasil mbek pengiran dibedok
dibeda gawe walang emas, belalang emas. Wong nabi, nabi tenan antara terima ulama nabi. Lu dibedana belalang emas ku Nabi Daud pelayan bedaki dicekeli, dilebokno sak ditadahi karo. Nganti ra sedeng jadi bedaki, dinyek be pangeran. Wong Daud, wong yo payem ku wis tak kei donya akeh. Ana walang emas e mbok kejar koyo ngono. Jawa Nabi ayep enak. Ya Rabbi, wong wama yasba'u min rahmatika sing saged warek sange rahmate jenengan sinten? Iku pangeran ngembar to, Pak. Alasane wama yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warek sange rahmate jenengan? Dadi cara nek bar mangan sego wis glegeken ana telo mbok pangan. Bariku sprit mbok ombe. Lho bariku ana kancam nggo gedang goreng mbok pangan. Niku niatem Gusti kabeh rahmate jenengan kok enak. Dadi mau kare ngrubah. Lha iku pangeran seneng. Kenapa pangeran seneng? Ya piye wae iku kenyifati Allah. Ora nyifati makhluk iki, tapi nak kenyifati gedang goreng enak gizine ngene, sate enak gizine ngene, berarti kenyifati makhluk kan? Padahal makhluk ini sing dhaif, ya bisa dadi bendana. Dadi iki kiat dadi waline pangeran tapi ora sampe dijan suwe-suwe paham ya mergo wong gampang dadi wali pas mangan. Pun ngandelku. Uang gampang jadi wali ku pas mangan. Jadi wonten hadis yang sangat menggembirakan. Mulane kelakone. Kula niku sing apal teke. Inna Allaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syariba syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Niku redaksine Rasulullah ngangge inna ngangge la. Inna Allaha satemene Allah ta'ala la yardha yektene ridho sapa Allah. Wong diridane Allah wali ta wali. Sak dhuure wali diridane Allah. Allah paling ridho neng kawulane nalikane mangan sak puluhan terus muji Allah. Betapa rahmati Allah ku jembar iso mangan. Engko ngombe sak cegukan yo ridho neng Allah. Betapa rahmati Allah jembar. Mulane kata-kata Rasulullah ku nak ngendikan syafaat. Ngendikan barang paling sakral ku pas napa dahar. Kabeh riwayat syafaat ngendikane Nabi pas napa dahar. Lagi ya saiki jarang wani pas mangan ngomong penting. Engko pas mangan lahap tenan. Jadi nak ngomong sakral ngenteni bar sholat, ngenteni bar sikatan. Nah, riyen zaman Nabi mboten biasa pas dahar Nabi ngendikan pas dahar napa jenenge dira katifasatin napa sambil napa kambing Nabi ngendikan ana sayyidul awwalin wal akhirin. Aku iso ben sing mimpin ning akhirat. Ora ono Nabi Adam sak pengisor ila tahta liwai. Iso ben sak ngisorku kabeh. Ana sayyidul awwalin wal akhirin. Ana awwalu man yasfa, ana awwalu syafi'in wa awwalu napa musyafa. Ngendikane pas dahar. Karena wong iso parat pangeran tenan malah pas dahar. Karena mangan tuh melibatkan sekian fungsi saraf, jutaan fungsi tubuh. Wali weling tenan, mangan tuh kangelan tenan. Dadi sapuluhan eling apa? Mulane kon ngunyah nganti ping 32 botol niku macam-macam. Ora wali cetah bapar. Lah saiki wong maca manake ku pahpo. Padahal Syekh Abdul Qadir ngetokno kramate pas mangan pitik. Lah sing ditiru mangane pitik tok. Lah repot kok. Kalau orang bintang repot-repot, jadi niru wali tapi raruh ruhe. Lah ulama kados kula sing marai rapati dipercaya. Mergo saiki ulama mbek wali ku beda. Nak wali sing kramat terus, nak ulama kok iso mulang. Repot to. Tak warai, ini ku hadis kok kaya dadi inna Allaha ta'ala. Dan hadis ini mutawatir di Bukhari ada, di Tirmidzi ada, di Al-Adabul Mufrad ada. Inna Allaha ta'ala la yardha 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw syariba syarbata fayahmaduhu 'alaiha. Kula nu mboten sombong niki tahadus bin Ahmad. Kula nu sering mangan mbek anak kula mbek Hasan mbek Bigan kita sehalin. Tiap mangan ngati sak niki ngurban kula sering tak jam. Alhamdulillah ya Hasan ya masih bisa makan ya Pak. Suwe-suwe iki terbiasa anak kula dijiwai. Meskipun kula cara lahir nggih, kula cara lahir nggih. Cara akhir gede mobil di pekerjaan gue loyo kiai, tapi anak gue nak mangan kita seneng. Alhamdulillah Pak ya bisa makan. Tailing. Untuk bisa makan itu meskipun Anda punya uang, butuh sehat, butuh tidak setruk, butuh tidak ada musibah, butuh sekian. Tak latih. Alhamdulillah saya kira tak tunggu nilah gitu terbiasa. Juga kalau makan tuh ke peristiwa besar, karena ini nikmat Allah yang luar biasa. Lah saya kira uang orang, bayangnya udah diwali ngenteni wiridan mau coba sama ini, poso dalah itu sama ini, kangelan deh, nanti lah. Tak diwarai dorang ngantel, wis tuwa nak mangan iso do nganti gegeken piye maksud e? Kok iso tuwa model opo meneh maksud? Dadi tiap 10 aku syukuri paham ya idza akalal aklata
fayah maduhu aklah sak puluhan orang nanti sak piring jadi innam wohal aklah itu masdar marro ya cara alfiah wafak latun limar rotin kajal sah jadi sak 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 gerakan itu akala aklah jalasa jalsa jadi orang Arab nak darah di sak luguan itu jalsa misalnya dorok tu dorbatan berarti sak pukulan kalau balik malih hadis ya Inna Allah Ta'ala layardo anil abdi idza akalal aklata fayahmaduhu alaiha aw syariba syarbata fayahmaduhu alaiha. Jadi Allah paling ridho nak ana kawulane mangan sak puluhan ridho banget ning Allah seneng banget ya Allah kula sik saged maem ngombe sak cegukan ya Allah. Saniki mboten. Mangan segane didelok ning kene ana tempe didelok ana sate didelok ana ayam didelok. Dadi mikir ndi sing dhisik. Lah pangeran terus manggon ndi? Mana jari guru kula sing tasawuf. Aku urung tau hak mangan nganggo garpu gelas pundi lho, Pak. Tangan-tangan kaya kepiting. Nek guru zuhun patek contere kaya apa? Kepiting. Kepiting ku kanan yo, oke. Dadi nak mangan lu tangane sing kiwa gatong isor. Mergo isin supaya kaya ono apa? Ya ono wong zuhun nganti ngono gitu deh. Aku nak mantan loro isin hak pengeran. Jadi perkara nih, kuatir kaya apa? Kulo nu nyeksa iki tenan bapak kulo. Bapak kulo nggih modern nggih, modern nggih seneng guyon. Tapi kulo dereng roh bapak kulo dereng mboten dredeg. Nggih nganti sepuh nganti kapundhut. Tiap dereng mesti dredeg, koyo gak nyaman, koyo nggih mesti koyo tertekan nganti kapundhut. Padha bapak seneng guyon. Kulo sakniki jek tuwa nggih paham, memang ini luar biasa, makan tuh luar biasa. Mulane kathah Quran nyebut sifat kewalian niku dibarengno ayat mangan. Faham mereka mangan itu nak tepak caramu mangan itu dadek no parek no pangeran. Siji misalnya kau yang anggap manusia itu lemah sih gak butuh mangan. Iya dari wali nih pangeran. Mereka kau yang ngakoni kau doif. Gusti melihat nengi ini jebule butuh sego. Manusia kan goblok banget. Ketika butuh presiden dah kepajar. Misalnya saya butuh perizinan, butuh presiden, butuh menteri dah kepajar. Sakjane manusia luwe no timbangiku. Aku rano presiden ujek urip, rano menteri ujek urip, tapi nak rano beras sampai banyu itu mati. Berarti kita lebih tergantung presiden apa sama air? Sama air. Tapi kena ambil presiden, toh aku teko buat suambut, buat karpet merah, nak banyu teko, buat tinggal melayu malah. Padahal anda lebih butuh air apa presiden? Air. Sehingga ketika kita minum, itu penting sekali. Nah, makanya Quran juga mengingatkan seperti yang saya katakan ini kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayyatikum bima iman delok umpama banyu ku entek kowe ngombe apa presiden entek ana sing genti ya antri sing wis ana ape dicopok geger ora karuan sithik-sithik interpelasi mbok ono ati sing kepengin wis akeh nek sing kepengin dadi banyu ora ono padahal nyawa kita bergantung banyu melane Quran ngelingno kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayatikum. Kula didik ngeten teng anak kula teng bojo kula. Nggih memang banyak yang janggal. Gus saya itu kok jarang roh didik jenengan bojo ning tahajud, tahduha. Didik kok carane mangan. Kok ora roh rasane dadi ulama kok. Mulane omongan yang ngene iki omongan semrawut temen. Oh, yang paling dekat dengan kita itu nikmat mangan. Mulai kita kecil rong iso salat, rong wajib salat, cah cilik wis ana nikmat mangan. Sebelum kita mukallaf ya ana nikmat mangan. Mulane sing diudat-udat pangeran jeneng ben Al-Mannan niku urusan mangan. Sampai Allah dawuh delok misale amman hadzal ladzi yarzukukum in amsaka napa rizqa. Jeke saiki mbok pikir, zat sing rezeki ini kuwe itu setiap saat amsaka napa rizqa, mencabut rezeki itu. Lah saiki wong mangan udah kebiasa. Bar glegekan terus rokokan, dari ku guyon kok kuareker. Wah, malesu iso turu mangan. Bar mangan ngos turu. Dadi mangan nggo solusi ben iso turu. Bang tangi turu, ora ngopi ora iso melek ngopi. Iki pangeran terus ning ndi posisine ku ning ndi? Ngono terus. Lah kok iku kiai tuwa terus. Iku musibah ge, aja baleni wis pokoke nak kepengen parek pangeran mangan dijiwai tenan. Mulane mangan ku muni bismillah. Mulane poso wak wis ra mangan sedina. Iku wae kok nyempatno ndonga napa? Bismillah. Sebuti? Bismillah niku sebuti? Wa ala rizki ka aftartu napa?
Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Tetep dibahas. Mergo kowe nak ngaku poso tok, misale kowe buangkat tok, misale kowe iso zuhud. Gusti kowe bangga mergo poso. Mbek pangeran nak bangga terus no pasamber. Lha iya nak bangga mbek poso pangeran oleh melana kowe nak bangga poso poso terus no nganti subuh. Ternyata kita kuat poso mergo ono rezekine pangeran wa ala rizkika aftartu. Kulon itu sakit mangan, gini berkiris kini jenengan. Terus babika aman, terus kalau iman baik jenengan. Jadi ini luar biasa. Delok alhamdulillah dari atamana wasakona. Wajah Allah nama muslimin apol guri. Faham ya? Padahal nikmat paling gede nikmat es. Tapi orang Islam ramangan ya mati tenan. Lalu disebut pertama itu atamana wasakona lagi wajah Allah. Aku betul aku di sini janggal. Piye to cari Islam nemat paling dhuwur padha tembe buri. Lah tapi sing marahi nabi ya anut wae. Janggal-janggal lah ya anut wae. Suwe-suwe paham te. Jek tuwa jek usul paham te. Ya ora ono sing marahi. Ya bakat usul wae ya ngono. Dadi kaya kowe iku ya Islam apa ora roh aku. Kok iso wong bendina mangan kok ora dadi wali kok aneh. Dicara wong sing parek pangeran kowe ku aneh tenan wong bendina mangan kok ora iso dadi wali ku aneh tenan. Wong Nabi Sulaiman wa nabi paling sugih-sugih nabi ku Nabi Sulaiman. Unik kula crito ngene iki. Niki penting sangat ke. Kula mergo kangelan malekno jenengan lewat Qiyamul Lail kangelan. Ayo lewat sedekah kangelan. Kau sudah kau sahabat di seiku, sing suga iku minimal lu sepertiga harta ni, sing di duit 1 miliar wani sudah korong 150 juta, rawani kan? Eh, sing marat malah rawani kan yo, malah rawani. Saya kini liwat mangan lagi, jalan tengah lagi, liwat apa? Nabi Sulaiman itu suga-suga nabi, orang-orang Nabi suga itu Nabi Sulaiman. Kewane wakeh, dinosaurus wakeh, semacam-macam kewane wakeh. Suka-suka nabi pun nabi sendiri, bujune wakeh. Wes sempurna. Ijek nabi gak gaya tapi suka blegedu. Nabi menang ayam kan swarga mujur dengan nabi. Suka para nabi kan rawan neraka. Jadi suka blegedu. Nabi ijek cerdas. Umumnya wong bodoh, wong suka ora gak cerdas. Nabi memang cerdas. Nabi-nabi si suka dia cerdas dia ni, sing melarat di bandar ni cerdas dia. Mu cerdas tu nabi tu. Yo kok ada, wong kok nabi suruhan. Lain aku nate ngirim satu pasukan, wah pasukan perang. Ya dulu kan perang terus sampai saiki perang tu peradaban tertua manusia. Pertama Qabil Habil tu perang. Lain saiki ono Irak perang, ono ceknya perang biar nora wes mereka turunan bae paham. Peradaban manusia tertua tu, perang Qabil Habil urian perang. Malah ana wong alim kok jagal perang ya ora pati kakean maca kitab berarti wong perang tertua terus ben ora wis. Nah iku Nabi Sulaiman niku bareng ndekne krungu omongane semut. Jadi semut kok ape lewat ning gone daerah sing ape diliwati pasukan Sulaiman. Qalat tamlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jadi semut sing ape konvoy langsung ketua ning umumno, "Hei para semut, jangan lewat jalur ini. Nanti Sulaiman mau lewat sama pasukannya. Nanti kalian terinjak. Ketika Anda terinjak, Sulaiman sak balane ra roh." Nabi Sulaiman dari jauh karena dia menguasai mantika toiri, wa utina min kulli syai' fatabas sama dhahikam min kau liha wa qala rabbi auzi ini an asyura nikmataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kula nu syukur sekali karena mendengar suara semut. Iku Sulaiman, karena dia mendengar langsung interaksikan pasukan. Hei pasukanku, jangan lewat jalur itu jalurnya semut. Anda jangan menginjak itu. Walhasil si Pak Semut ketua akhirnya matur nuwun, mergo Sulaiman mengalihkan pasukannya, mengalihkan jalur. Lha iku si Semut ketua tadi yang namlah tadi. Niku sumpah, saya akan memberi hadiah Sulaiman. Walhasil mau ngekei hadiah itu 1 biji gula. Aku ora mau nyolong ning ndung semut ora kena hukum nyolong. Mergo nek diarani ra nyolong lha dene dipuk ning ndi. Ora di pabrik gula, Pak. Lah tapi diarani nyolong ora mung kalah bener, Pak. Wis repot. Walhasil
cara ngendikan ndak ini bukti bahwa teori saya benar. Dari mulai saat ini kiat dados para pangeran lewat mangan. Niki ayatnya jelas hadis. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in. Kulo mboten sombong, sampean darani kulo sombong kena ora kena terserah iku hak jenengan. Kulo tiap dikei duwe uang, meskipun sing ngekei iku rutin utawa iso ngumpuli bojo senajan to rutin, iso disenengi anak, kulo syukuri sak boleh. Karena bagi saya setiap nikmat itu mutajadidah, itu nikmat yang baru. Dan misalnya kalau dikei duit uang, saya ngekei rutin lah. Ya Allah, kok ijak aku dikei duit pangeran, jadi kita anggap peristiwa besar. Lah gobloknya kita, karena udan terjadi tiap Desember, seakan-akan orang udan Desember biasa, kan biasa Desember hujan. Padahal yang biasa ini adikan dicabut Tuhan juga akibatnya luar. Paham ya? Kalau rutin misalnya biasa untuk kelon sekali, mantul luar biasa. Makanya setiap untuk aku bersyukur, maksud itu paham? Ojo kok pepe wis rutin terus nganggep nopo? Dan awang tomak malah ora rutin uga muga-muga elek meneh. Malah elek-elek wong niku, tomak ku elek-elek wong. Semut oleh gawe ukuran nabi sederhana. Dia tadi pertama ndak yakin kalau Sulaiman nabi, kok kasih nabi melarati nabi kok sugih ra karu-karuan. Akhirnya dia pakai ukuran ngetes. Bawa tadi sebiji nopo? Gula. Ingkana nabiyan sakaroni, kalau dia nabi pasti terima kasih sama saya. Kalau tidak fahuwa malikun minal muluk, kalau tidak terima kasih berarti dia raja. Mergo Sulaiman itu gedokane jaran, gone jaran wae kok boto napa emas. Mbok mlete ora ya ora roh nabi. Nabi kuwi saudarane mlete. Tapi pertanyaane lho iya gedokan jarane kok kok emas. Tapi niate nabi jare nglecehno emas. Tempat turune Sulaiman uga emas, tapi ndak gedokane jaran. Mak, lho nabi yo kadang yo aneh, mulane ana wong alim ra kontroversi yo ra alim ngisik. Akhirnya semut mau matur Sulaiman kan dikawal beberapa hewan. Prosedure yo angel lan suwan rojo. Walhasil kabeh kewan mentertawakan semut, wong sugih ngono kok wediahi gula. Sebiji gula. Tiap ditakoni min ngono ingka nabiyan sakaroni. Wa illa fa huwa malikun minal mulum. Buareng teko ning Sulaiman, niku Sulaiman roh semut suweneng. Fartaki ilayya, ke munggah ning awakku. Semut tuh ngrangkak mulai sikile Sulaiman. Mulai nopo kowe? Semut tuh munggah terus ngantos teng bibire Sulaiman. Terus gulane ditempelno ning gone nopo lidahe Sulaiman terus dimbet be Sulaiman. Sulaiman suweneng ora karo nangis Sulaiman. Jadi Sulaiman jadi miskinon yut imu miskinan padha mlarate saling nyumbang. Sumpah ini raka rumah. Terus akhirnya seperti akan yo berarti yo kau nabi tenan, yo waras tenan, kau nabi tenan. Mereka bagi Sulaiman untuk menunjukkan ayat Allah orang no beda nih. Cara kau jadi wali nih Allah Subhanahu Wa Taala, kau iso mangan cukup, yo gawok. Roh semut sing pirang-pirang ra SE ra sarjana ekonomi lu kok iso nyukupi awake, yo gawok. Roh tekek gobloke ngono ora tau sekolah ya kok iso mangan nganti tuwa ora mati ya gawok. Lho ora tau sekolah kok pinter golek mangan. Dadi wong nak parek pangeran roh tekek ya gawok, roh semut ya gawok. Kulo kadang nak roh kewan sing ora iso mlayu ya gawok, ora iso mlayu golek mangan ning ndi kok ya do mangan nganti tuwa. Sing tukang playon kaya manuk malah kecekel. Diburu pangeran. Sing tukang playon malah kecekel. Sing kewan tengok-tengok ning omah. Lan bangen-angen manusa be tikus pinter yo pinter tikus. Tikus rasa gawe omah wis nganggo plafon dhewe. Ora usah diutang ning toko bangunan. Jadi misalnya sebenarnya ada pertanyaan, manusia be tikus pinter di. Sing kangelan gawe, ambek sing karek manggon pinter di. Ya nyor. Lalu wong rasa sombong. Kau nak pertanyaan diwalik-walik, yo repot gitu. Ya manusia luwe afdal nak kabeh uripe ku wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Mulane nak teori kula bener ngeten. Pertama manusia roh niku duwe rezeki pakanan. Mulane terus ana ayat ma uridu minhum rizqi wa ma uridu minhum ayyud aimun. Aku ora ngarepno wong-wong ngekeki mangan aku. Berarti karena apa pirsa? Pertama yang dikenal manusia urusan mangan. Mulane ing Quran nyifati dzate wa huwa yut'imu wa la yut'am, sidaran pangeran zat sing maringi mangan yut'imu
pengiran itu sopo wajud endat sini keimangan lho saiki wong do papa alhamdulillah nikmat hidayah ora ana nikmat kene ora mangan mati gua ngomong paham ya. Ya ayat iki jelaskan Allah nyipati zate wa huwa yut'imu wa la yut'am. Mulane nek pas mangan kuwi eling ayat iki wa huwa yut'im utawa eling ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa utawa pas ngombe ke eling kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famay ya'tikum bima'in. Lah nek lewat ngaji niki kula suwun sanget iki kula pancen guyon. Kula nyampeno sampean ku repot, duwamuk tersinggung wong kok ngaji kok ngamuk. Diterangno lonten tetep ra paham. Dadi dene iki sapi-apian nggih, monggo iso parek pangeran liwat jalan mangan. Wah is gampang. Ana hadis iki wau inna Allah taala. Kula hadis itu pertama apal tuh dari kitab Al-Adabul Mufrad. Saya kira itu hanya riwayat Bukhari di kitab Al-Adabul Mufrad. Ternyata saya baca di Tirmidzi, di beberapa Al-Kutubus Sittah, banyaklah. Hadis itu bertebaran di mana-mana. Berarti ini menunjukkan hadis ini kuat sekali. Jadi kalau balik malik, inna woha ta'ala layardo anil abdi idha akalal aklata fayahmaduhu alaiha. Aw syaribas syarbata fayahmaduhu alaiha. Engkau nak wis muji pangeran terus yakin antal hak. Namun pangeran sing nopo paham ya, mulanya sing tua-tua terutama ya, nak mangan itu nganti warak nak mangan itu ya ada nerdeke, ada pedine jadi nak pas subhat itu jaringan, ada ulama itu nak mangan nangis mereka sering salami tempel uang, sering dikai rojo, rata-rata rak subhat uang rojo ya duit upeti, duit fee, duit proyek, macam-macam jaringan rojo mulai disini rojo ya kasih dolim, mulai riin kunane kuno sing ulama sitok itu mangan santai wae. Si Sita mangan mbek nangis tapi tetep mangan lucune iku. Dene aku lama sing gabet kok. Ah padha ae pula nangis tetep mangan. Ya ora ngajar sing Sita. Siapa sih nangis ngene? Tetep beto. Kisape wong yak kulo maal buka sing mangan mbek nangis sampe sing mangan mbek guyu tetep beto. Lah bedane apa? Ya paling gak sing mbek nangis ku tau diri. Maksudnya tahu diri mbek pangeran ora pati jelas kok dipangan. Akhirnya sing guyu mesti ya ora tak katut tangis. Sawangane nek duwe subhat kok mangan lah, aku kan kesane gak peduli kan. Tapi nek bebo nangis, ben nangis tenang sawangane kok rodok wedi-wedi piye ngono dadi. Paham ya, terus niki dilatih. Dadi kula suwun sampean nak tahajud iku niati, nggih niati dadi harga dirine jenengan. Kok sampean nak wis roh Allah iku hak. Liyane iku dhaif. Misalnya kowe betul butuh presiden, butuh menteri, butuh sarana di negara ini. Ya kita butuh fair. Tapi andai kan enggak ada presiden 3 hari. Ono wakil presiden, enggak ada menteri, ada dirjen. Tapi nek gak ono banyu telung dino. Gak apa-apa. Berarti kebutuhan presiden mbek banyu mendesak endi? Mendesak banyu. Tapi wong ono udan biasa ae, tapi nek ono presiden tapi kalau ulama ngeten ini pun buatan populer, omongan ngadus kalau buatan populer. Tapi fatwa ini populer di langit. Mulanya ngendikane Hasan Asadeli, ciri utama orang alim itu satu, kalau dia ngomong butuhnya dibenarkan langit, meskipun nggak dibenarkan di bumi. Mulanya Hasan Asadeli sering fatwa nggak populer di bumi, tapi populer di apa? Langit nggak dilarang. Tapi fatwa saya ini populer di langit. Fatwa begini kan nggak populer, mungkin ditertawakan orang. Tapi sing nertawano juhal lang bintu-bintu sing arah pengir. Kowe kudu yakin fatwa ini populer di langit. Mereka iki ana ayat Quran di mana ayat Quran iku fi lauhim mahfud bal huwa Quranum Majid fi lauhim mahfud. Kowe kudu yakin kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famay yatikum bima. Sampai kon muni napa Allahu Rabbul alamin. Sebagian riwayat malah kon muni na'udzu billah minal jaro'ati 'alallah wa ayati. Kulo nyuwun bau reksa nak nantang jenengan. Jadi orang nyukuri anane banyu dianggap nantang napa pangeran. Mulane istiadhe na'udzubillah minal jaro'ah. Jaro'ah napa nantang. Sebagian riwayat minal jur'ah tapi nak kita guru-guru kita maca minal jaro'ah. Na'udzubillah minal jaro'ati 'ala Allah wa ayati. Paham ya? Terus kulo suwun bar ngaji niki engko nak mangan mulai teratur. Engko tak delok indikasi ini. Kok tetep ora wali? Ya sabet berarti wis iku sabet tenan. Dadi apet. Didelokne daftar wali kok aja gak mlebu-mlebu wae sabet.
Jadi sakjane Allah itu sewayang, sakjane normali ngendikane Imam Ghazali, Hasan Sadali, normali setiap wong mukmin iku wali. Normali. Mergo jelas Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz-dzulumati. Faidan kullu mukminin waliyullah. Normali anggere mukmin iku ya wali. Cuma masalahnya maknane mukmin iku piye? Mukmin maknane mukminun billah, wong sing iman anane Allah zat paling kuasa, paling ngatur. Lah jebule kowe ngaku mukmin tapi takluk ambek presiden, takluk ambek menteri, takluk ambek makhluk. Lah kowe ora muni takluk billah terus piye? Cangkem kok eleke ngono. Muni takluk billah tapi praktekne takluk bil makhluk. Paham ya? Sakjane normale anggere mukmin yo wali, tapi sing diarani mukmin piye? Man amana billahi wa bi malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil. Ketika Anda mendewa-dewakan makhluk itu, lan kula sering takok iki. Gus ora jenengan presiden apik A apa apik B. Ini biasa ae nek ora kuwi. Ya biasa ae. Ini efeknya gini, Gus. Kalau ini peduli agama, kalau ini ndak. Ya tak takok iki kok Islam mempirang tahun, Gus. Nah, aku biasa aku roh pangeran. Nggih pangeran ra ganti no tenang aku. Nggih pangeran ra ganti no cara aku tenang. Mulane cara kula bener, wong kaya Abu Bakar barangku bener. Kadang pancen agama harus dijelaskan lewat ngendikan sing elek. Meskipun ngendikan elek iku cara Jogja, cara mriki, cara daerah-daerah timur iku cangkem elek, tapi kadang mang kudu ngono. Abu Bakar tuh sakit, dia kaya Amirul Mukminin. Apa diundangno dokter? Sing lapor ku salah duka. Ya Khalifata Rasulillah, tak udah no dokter, kersane jenengan mari. Jabe bener, at-tabib amrodir, sing mari aku loro yang ini iki. Dokter kok sifati marek no aku, sing marek no iku pengiran. Wakil duka ngewatek, mata tabib wal makdub jami'an, dokter yang mati pisan. Oh dokter kok marahinnya aku, kok dokter yang mati pisan. Memang ini sangar menurut ukuran syariat, tapi itu bagus untuk menafikan berlebihan takluk memang sampai masyhur itu teng isa mata tabib wal madhub jami'an. Engko dokter sing didokteri ya padha napa mati ini. Sebagian riwayat at-tabib amrodur mari lara ya mergo nyifati dokter mari-mari malah atiku lara. Jadi wali-wali dhisik itu hubungannya mbek Allah itu luar biasa. Lah sakniki boten. Wis kecelok kiai lara wedine pol. Mati ya wedi, lara ya wedi, ra duwe dhuwit ya wedi. Pedot konco yo wedi, umate ngeneng yo wedi, ngajine kalong umate yo. Wah, kula malah seneng. Cara kula Mustafa matur ngapunten niku semule ngincang mboten ngaji jenengan. Malah syukur. Perhitunganku jelas, dekne golek wong alim kaya aku kangelan. Aku golek murid dekne wah, tumpuan. Ya selain cara kula sajane faktor tauhid mawon. Enggak ada gunanya, dia di depan saya itu enggak ada gunanya. Artinya sing ana gunane pangeran. Nggih, ora ono kuwi biasa mawon. Paling gunane nggo latihan amal mboten nggo latihan amal. Paham nggih, niku yakin antal hak. Napa antal hak? Jadi kaya ku yakin sing terkait Allah nu hak liyane batin. Wa wa'dukal hak. Walika uka hak sampai wa Muhammadun hak wasaatu hak. Wong iki dadi kula suwon nak tahajud dijiwai tenan nggih dados ora pahpoh tahajud tok. Lho niki nyifati pangeran sedanten lho niki donga niki. Niki pancen ngritik jenengan ben nak tahajud urang rameni bekas BPKB utang piutang macam. Ini tadi belum ada bekas utang kok mulai tadi. Lho tadi kita tahajudin. Jare kepengin tahajud tawari dongane Nabi ora trimo perkarane kok kok enggak ada proposal keuangan. Wong iki dongane kan cek Allahumma lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu lakal mulku samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu nur samawati wal ardi walakal hamdu antal haq wa ba'dukal haq walika uka haq wa qauluka orang ada bekas dua loh gini wal jannatu haq wa naru haq wa nabiyuna haq wa muhammadun haq wa sa'atu haq gereng-gereng bekas dua mbok ngono tau rara roh ulan itu Allah madu wala kamarin panjenan sarasan aslam tu islam ingsun wabi kahalan kelanjin dengan paharasan aman tu iman ingsun walaika lan ngatasi jenengan sarasan tawakal tu tawakal ingsun wa ilaika lan maring jenengan sarasan anak tu balik ingsun wa bika lan demi jenengan khosom tu tukaran ingsun. Jadi wong Islam wong alim kudu tukaran barang tapi demi pangeran aja kok dingin-dingin ae tukaran ku kebutuhan. Jadi misalnya kula yakin pada satu ilmu nak ditentang wong liya ya muring-muring tenan jika saya benar karena di antara kebenaran ciri khasnya apa wa bika khosom tu apa wa bika khosom tu dari kata mukhosomah dari kata bentrok tapi ya demi barang hak atau demi emosi
Kulo lebih sering ditentang orang yang tidak semadzhab dengan saya. Kalau saya yakin benar, kulo wani mukhosomah. Mulane kulo setuju model pendapat Sayyidina Ali. Pendapatku ada mbok tentang, sopan ngarepe pangeran, ayo dibaleni ini mahkamah pangeran. Meriang dilawan. Mulane masyhur Sayyidina Ali ngendikan ana awwalu man yajsu baina yadayi rahman lil khusumah. Sopan pertama sing lapor tragedi pertentangane waku dari Sayyidina Ali. Mergo ana ayat hadzani khusmani ikhtasamu fi rabbihim. Sopan ana dua kelompok sing padha-padha tukaran mukhosomah matur ning pangeran. Ini Sayyidina Ali termasuk dawa anak awal uman ya jisuh bina ya dari rahman ilah husumah. Mereka kata saya misalnya ngatus ngatus ini, kulo ngaji di sini di Bojonegoro, ngaji di rumah. Kulo sing ngawiti tema yang ngangkat saya terserah saya. Saya ini siap sekali karena ini cara ulama menjelaskan, enggak dibutuhkan lah. Kalau saya nganggap itu kepentingan ukhrawi ya saya jelaskan, meskipun di bumi tidak populer, itu tidak penting. Kadang orang cara berpikir kan, muniku serap populer sesuai zaman ini. Kita harus melawan. Wabika khosom tu demi Tuhan kita berani nopo muho sama. Mengalami anut populer. Anut populer yang ngoteni usaratnya jadi wali sana wiridan sing suwi poso sing akeh. Tapi mangan diabaikan. Padahal mangan ni awal sedurunge manusia balik kebutuhane mangan. Sedurunge rong wajib solat wajib poso kebutuhane. Lah justru ini rizki yang pokok dari Allah ni kita elmoni. Sehingga kabeh dadekno wusul ilau ilallah amman hadzal ladzi yarzukukum in amsaka napa rizqa eling-eling wa bikalan kelawan panjenengan khosom tutukanan sapa ingsun wa ilaika lamani panjenengan hakam tu gawe keputusan ingsun faghfirli ma qaddamtu mongko kula aturi nyepura panjenengan ingsun ma ing perkara qaddamtu kang sing lakoni kliwat ingsun wa malan perkara akhir tu kang kok ingsun pangeran sapian dosa Gusti sing kliwat sing kok jenengan sepura riyin sapian pangeran. Lah donga kok diwarai, warane nguntungno kita. Lah saya enak to, mak dam tu. Gusti sepuro danten lho cek sing kliwat sing kok-kok. Wah, lebih dosa kok persiapan. Tapi sampe ngapiane pengiran kados wae, la tu akhidna innasina ahdana. Ampun keisangsi lho Gusti, cek suatu saat kula salah cek keliru. Pokoke niki pun perjanjian riyen, pokoke ampun catet mengke kula salah. Nggih kapan-kapan ra usah sak niki pokoke sementing kapan-kapan. Dari cara kowe dikonco akrab kowe aku kapan-kapan butuh gawe wis janjian kapan-kapan kan gak jelas. Lha pangeran dadi kono no kapan-kapan lho Gusti nek kula salah atau keliru latu akhirna lho pangeran kok dijak ngono. Lah tapi enak iku sing marahi pangeran, mulane enak ya. Mulane Rasulullah itu begitu bangga. Enggak ada nabi dihadiahi kayak saya karena saya dihadiahi akhir surat Baqarah. Lho wong salah urung kok perjanjiane wis. Kula jane marahi iki ya gedhe kuwatir mbok manfaatno tapi ini tapi aku sebagai ulama kan agak jelas no iki kan kowe ora paham kenapa nabi begitu bangga begitu spesial untuk hadiah akhiri suratul Baqarah. Mergo duka kok apik ngono robbana la tu akhidna innasina awaqton. Gusti tenan Gusti ampun hukum kula nak salah. Innasina kapan-kapan nak lali awaqton. Wes poe enak to wes. Tapi nak donga jiwa tenan. Yakin nak suatu saat salah tapi yakin la tu akhidna kan penak to meniku. Pamlan nek nak redaksine hadis maqdam tu wa ma'khur. Wa ma'sratu lan barang sing ora ketok sing kula rahasiano kok dosa-dosa pikiran-pikiran jorok, pikiran ngenes sing ora bener-bener. Wa ma'alan tu lan dosa sing tak ketokno. Antaute panjenengan al-muqaddimu dzat sing dhisikno wa antaute panjenengan al-muakhiru dzat sing akhir. Maksude cek dosa ru ngarep cek guri jenengan sing mentokno. La ilaha ora ana pangeran wujud iku wujud illa anta kecuali panjenengan. Aula ilaha wiru. Terus kalau suwon buat pisan-pisan dungan itu diwaos. Nak buatin sakit gitu di ilmu ni. Kalau nate maos tenggene Sayyid Zabidi Sarai Ikhya ni. Sarai Ikhya itu ditulis oleh Sayyid Zabidi. Sayyid Zabidi ni ku tahun 1203. Dari sausi Sayyid Abdul Al Haddad. Dari mujaddid tahun 1200 itu Sayyid Az Zabidi sing nyari Ikhya. Ikhya dikarang tahun 600. Orang-orang wani nyarai. Sing wani nyarai ku wong tahun pinten? 1200, jadi 600 tahun Ihya ku tanpa sarah. Kulo riyen niku edan nggih, edan kepengin tumbas ithaf, akhirnya kesampaian. Pergi kulo sering sinau Ihya. Tahun 1433 kulo tumbas. Nggih dalah kersane pangeran kulo angsal sanad saking Mbah Mun saking guru-guru kulo, ithaf itu kitab paling dekat dengan orang Indonesia. Terus kulo wingi derek wingi dinten apa nih? Sak niki dinten Ahad ge setu.
kula wingi jam kalih dere ngaos teng Sayyid Umar Hafid teng Langitan wingi kula dugi kebetulan ketemu zuriyahipun Mbah Mahfud. Mergi nak kula niku saking turunan Lasem kalian Kudus. Dene nak bapak kula niku seneng tirakat. Riyen mbah kula saking bapak anu poso mulai kawin nganti kapundhut. Senengane poso. Pas kapundhut lalah poso. Di kula niku nyoro. Mergo duwe mbah-mbah saking bapak tukang tirakat. Tapi kula bengeten wae nggih kuat kula tirakat kula nggih sering poso. Cuma rawani sering mergo ya selain berat ya wedi ditiru dadi ya repot. Dados misale kula nggih kula crita sanad men. Kula misale ngaji kalian Mbah Mun, Mbah Mun ngaji kalian Mbah Zubair abae. Mbah Zubair ngaji kalian Mbah Fakih Mas Kumambang. Mbah Fakih niku ngaji kalian Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas tuh ya alim banget, populer di Mekah. Sebenarnya beliau ndak yang pertama alim. Mahfud tuh bin Abdullah. Mbah Abdullah niku ya alim-alim tiyang. Mbah Abdullah duwe abah Kiai Abdul Manan. Kiai Abdul Manan niku menangi ngaji Sayyid Zabidi. Dados kula ngantos sing ngarang ithaf niku mok 6 orang. Minten 6 orang. Terus Kiai Mahfud niku riyen gurunipun Mbah Munawir Krabya, guru ngaji usul fikih, ngaji fikih. Dadi Kiai Munawir riyen ngaji fikih kalian Kiai Mahfud. Kiai Mahfud kabundut duwe anak cilik jenenge Muhammad. Muhammad tuh digawa Mbah Munawir teng Krabya. Akhirnya Muhammad itu dados tiyang Quran, diwarai sapa. Terus juga mantung sugih teng Demak teng Betengan, terus lahirno Kiai Harir. Lagi Harir niku wong apal Quran tapi gadah tradisi kitab. Mergi putune Mbah Mahfud, jadi Harir bin Muhammad bin Mahfud. Terus mantune Kiai Harir niku misanane bojo kula Sidogiri setunggal, Langitan setunggal, niku dulure Lek Lukman iki, Lirboyo setunggal. Terus sanad teng Indonesia itu luar biasa. Kina mbah-mbah kula niku dibuyut namine Hafsah. Hafsah bin binti Maksum bin Soleh bin Mbak Asnawi Ageng, mboten Raden Asai Mbak Asnawi Ageng, dulur mbah-mbah Mbak. Terus sanad teng Indonesia meyakinkan. Dalah zuriyah ini kata sing alim kaliber. Terus waris pondok Sidogiri niku sawise alim teng Sarang terus teng Mekah ngaji Sayyid Muhammad 4 tahun. Bar niku ngaji Habib Zain 6 tahun. Saumuran mbek kula. Waris Lirboyo nggih ngoten, napa malih waris Sarang, itu alim. Lha niki penting munafasa. Jadi gus-gus sing alim-alim kudu jenengan dongakno karena ini nanti yang menjaga sanad. Nak nguanti sing jaga-jaga sana tidur ngalim wis do melingkar niku wis masyaallah tenan iki gitu. Terus niki mergi parek sangat sehingga ilmunya cek do orisinil. Faham niki kula cerita tahadus bin nikmat bahwa agama ini musalsal. Kalau agama ndak musalsal nanti orang tahu nikmat ya hanya tadi pas wiridan pas poso enggak tahu makan itu nikmat yang luar biasa. Mulane riyen kae piye mangan nganti koyo ngoten diatur oleh Rasulullah. Mergo wong parek pangeran termasuk pas mangan. Faham ya, mulane kon muni bismillah terus diwarai kon ngelek ngeten carane ngeten. Mulane ayat-ayat teng kene surat Tabarok diarani surat paling spesial. Bahkan wong sing maca surat Tabarok ora bakal disiksa, pemene sing ngapal. Kula nate maos teng sarahnya Ibnu Katsir teng tafsir Ibnu Katsir. Surat Tabaraku sumiyat al-waqiyah. Al-waqiyah etaki sahibaha min azabil qabri yang bisa menjaga sing apal sangka siksa napa kubur. Mulane ngendikane Rasulullah niki cerita ada sahabat ngerti ana mukasafah itu ada orang mati masih hidup baca surat Tabarak. Terus itu karena surat Tabaraknya masih debat dengan mungkar nakir. Wong iki rada glotok walhasil tapi ini ndak sahabat ini cerita-cerita sahabat. Ngriwayatkan dari Rasulullah ana wong glotok tapi apal surat Tabarok. Apa disiksa mungkar nakir? Surat Tabarok. Ya malaikat cek ngawur, aku iki kalamu, aku ning dadane dekne, nek kowe nutuke dekne kena aku. Mungkar nakir kan prosedur. Aku malaikat, pokoke kok nyiksa wong nakal. Iya dekne nakal masalahnya aku ning dadane iki nek nyiksa dekne kena aku. Iya wala uhibbu an udhiya. Aku yo ora kepengin nglarani kuwe wong kowe kalamu. Terus dari malaikat mekan akhir sedes ngene, aku ora nyiksa se, ayo do lapor ning pangeran. Bareng lapor niki teng sampean waca teng tafsir Ibnu Katsir pas tafsir surat Tabar. Bareng matur ning pangeran, ya malaikat tuh nak ketemu pangeran kan meriang. Ora wani omong. Mlete ngono nak ketemu pangeran ora wani. Mok papoto nutuki wong tapi pas ketemu pangeran ora wani. Lah surat Tabarok pancen kalamuh ya tenang ae.
malah malaikat mekar-nakir jadi tersangka. Niki lho Gusti, gak ngregani kalamu, kula ora kalame jenengan. Yo. Mboten ngregani nutuki kula. Lah piye terus malaikat takoki lha niku niku sing ngene. Terus malaikat mau lapor di posisi tersangka dari surat Tabarok. Mboten Gusti, nak pancen sing ngapal kula jenengan siksa lewat malaikat niki. Keluarkan saya mingkitabika, saya jangan pernah ditulis di mushaf dan di Quran. Loh, kok ngancam aku? Walhasil lahire jare malaikat, ya sudah malaikat, aku rada adat nyiksa wong sing surat Tabarok ana ning dadane. Tunduk akhire. Lan terus masyhur, akhire wong ra usah ngapal Quran, ngapal napa? Wong nek kadung keliru anggar barang bener digo bonus, ae repot. Kaya kulhu ping telu padha Quran, wong ra maca Quran kabeh maca kulhu. Bentar lu, jadi cek repot di umat Rasulullah nu. Angger untuk bonus kok jadi nelek untuk. Sebetulnya hadis-hadis tadi kan bonus betapa Allah menghormati kulhu ini. Bareng diterang no kulhu, podo karo Quran, kulhu ping teluah terus rata maca Quran, maca nopo kulhu. Tak jadi betul usah ngotot, mengenai wak berlebihan manfaat atau keadaan untuk TV. Bonus itu sepuluh suwon, mau enak tahajud, nak pas nulis. Iku yakin tenan antal hak. Mergo batang batil kul ja al haqqu wa ma yubdi ul batilu wa ma yu'id. Fa ma za ba'dal haqqi napa illat. Pun ya al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya walakal hamdu wa man baqi li jalali wajhika azim sultani. Allahumma ya Allah fa subhanaka ya Allah bil albisan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinat arshika. Wallahu akbar alhamdulillah ya Allah bil albisan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinat arsh. Allahu akbar wa la ilaha illa anta subhanaka ya Allah ighfir lana wa tub 'alaina ya Allah. Allahumma salli ya Allah ala habibika Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najiika Musa sofiika Isa wa nasyatuhu iratan fi wa salli alaihim ala anbiyaika wa rusulika asma'in. Allahumma ya Allah inna nasku ilaika hajatana faqdi hajatina ya Allah. Allahumma ya Allah urzukna ya Allah atahabifika ya Allah hatta ya Allah taj'alana mimman ya Allah yatahabifika mutahabi nafika, mutasofi nafika, muta'adi nafi dinika ya Allah. Wala tajanna ya Allah, mimman ya Allah, ya tanah sarufi hududhi nafsina ya Allah. Waj'alna ya Allah, wa umati habibika Muhammad ya Allah, mutanasirina li'ilai kalimatika ya Allah. Hatta takuna kalimatuka hiyal ulya, wa kalimatul ladhina kafaru sufla. Allahumma ja'alna ya Allah muhabbina wa mutalamidhatina wa ahlana mimba yu'li kalimatakal haq kalimatakal baqiyah ilahana ya Allah ya Allah ya Allah fa'ahina wa amitna ala syahadati Allah ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasulka wa anna al-qur'ana haqqun wa wa'daka haqqun wa liqa'aka haqqun wa annaka ya Allah fi kulli ma ya Allah fi kitabika haqqun fa amitna wa ahyina ala dhalik hatta nalqaka wa anta an-naradin ya Allah lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'tar ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta tardola nufsi sana'an alaika anta kama asnita ala nafsi fa subhanaka ya Allah mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil umasyita min syaim ba'du rabbana atina fitin ya hasanah fil akhirati hasanah qina adzab an-nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal rabbil alamin al-fatihah. Thank you.